Aku apa nih cerita. Kan aku kene mau balik Megahe to, balik Megahe visit di daerah Genteng kono. Barono me sampai omahku iki gadukan ning desa iki kok enek wong ngamen ngono. Ketepaan aku kok pengen ketipu ngono sarana lek bengi-bengi kan mek gitaran nek kurang rame lek nek ketipunge. Dadi ne ketipunge wong ngamene tak tuku. Ya gak apa-apa to. Tak tuku kok karo aku. Mas, sampean gak usah ngamen ketipunge tak tukune karo aku. Tak tuku le posisine. Rame niki. Bengi-bengi cangkruk ketipungan. Ya gak apa-apa ta masa aku salah nuku ketipunge wong ngamen. Kono sik duwe gitar ae kok. Oh, sik kena iki ketipunge tak bawa tak angkut sampe aku delok nah posisine. Ya ampun, iki tersangkane Rangga. Gak apa-apa ya Rek yo.